Rase Slendro iki. Nindakake akan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing lan asar salam sayang dikatoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo setelan tawakal pasrah sekuasa yen kepareng besok munggah suwarga aku kelelegen gawang tansah dielingke wis wajibne padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu dijogo kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang dikatoke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunate aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sekuasa yen kepareng besok munggah suwarga sampun Pak Surada Soibu mungkin saya kata-kata kantin asrama Bengalin matur nuwun peparingipun terus ngamal panjenengan sampun Bapak ini untuk Mas Manten berdua teman-teman.